sak njabaning karis lelakon gambar njaba boro-boro ndarane susah iki dimur-imur. Aku dhewe ya gumun ngrasake Ndrayu Sinta iki lho. Tak sawang nganti jagunge sak mlenthung-mlenthung sikile iki. Mbak. Ayo mpiyayi ora tau ngambah dalan sing angel, kulinane gur mester halus. Wis dirambah iki halus dilemeki babut. Dila-dila disaponi. Sikile kebledukan sithik wae ngumbah dina ping 7. Lah gelem ora gelem iki kedarang-darang turut ngalas darane krikil tok akeh krakale. Pecahan watu gilangi do nyungat ana ndedalan. Lampiane Ndrayu Sinta iki nganti jagunge sak mlenthung-mlenthung. Apa kuwi? Oh wong goblok guys. Jagunge sak mlenthung-mlenthung. Oh. Lah nyusun kalimat kwalik jagung sak mlenthung-mlenthung. Jagunge mlenthung. Gumbalamoh kabeh. Jagung bakarane, Dole. Mlenthung ngono wae. Wis gampang. Wong kandha mlenthunge sak jagung-jagung kok ya ngono kok diwalik jagunge sak mlenthung-mlenthung kok coba. Ning ya rung tau krungu tangis iki Gong aku, Gong. Ah wis nek kok. Krungu tangis lho. Layung layung. Ora kenan disandung ora. Kakang Mas. Nyuwun pangapunten ingkang ageng Kakang Mas dene kula keladuk ngucap mekaten. Seduluran rajin ya ringnya. Dasare wong halus kabeh. Sing nom iki dilulu ngene kok ya njaluk ngapura ki tenan. Aku karo Bagong ki ora lho. Yo, Truk, lunga, Truk. Sik tak nimpake mbakyumu, aku ngono kok. Ora, ngono tak kandhake mbakyu apa ning lho. Sedulur kenyer-kenyer tunggal biyeng lho. Wadine kengroko ora gelem ngaling-alingi. Malah do golek alembana karo mbakyune. Pol-pole go rokok sak pak kok nggen. Ya sak longgar-longgare mbakyumu ya longgar aku. Mbakyumu kuwi nggawa dhuwit tukerak ya ditata dienggo urip. Aku ora iso ngumpetke coba. Ngumpetne to bacok dhewe kok le. Ora bak ya aku ora. Pengiran kok mboten wonten srana ingkang adamel enggaring manah. Srana menapa ing kedah kula pirengaken wonten ing mriki. Kakang Semar, kowe ingkang kulina kekidungan. Mbok menawa kidungmu bisa dadi srana lejaring penggali. Garwa kurgan Sinta tumuli kowe nembango. Kakang, nggih. Tuwek-tuwek kon nembang. Sing nom jabing wirang-wirang temeneng wae wong gerang ditak. Kowe ki arep tuwa iki wong bagianmu ya akeh dhewe ngono kok. Arep sungkan ana penggawean lho coba. Ha bocah nom-nom ora gur seprapatmu ora ning to ora. Lah kok nembang ngono kok dadi kowe ngrelusa. Tula. Oh, bocah iki lek marani asula kok ora iso. Lamun sira tumati prajurit nganggo mematon. Piye Dule wis blere urung aku Dule. Nek blerone urung ya mung somir suaramu ki. Kang sepisan labuh
negarane sing kok ndelanggu kuwi mo kaping kadwi kaping pindho sira kudu eling apa-apa nek jenenge wis baca cocok lho wis ting kedomblo ngono tenan rumangsaku kaya widodari kabur barat widodari darat kabur barat tuk nalika lair mutah getih ipo nano eno nano ni nano ni tobel nah iki ana ngimbangane Gus ngati ora usah diperintah cak muni ora njaluki bukune dolak-alik nganti suwek ngulak-alik buku karo ngulak-alik jarik lho jarik ditumpuk ora jarik dienggo sira apa kuwi wujute amlungu wah aku sepethuk wong bliro ora krasa iki dan judheke aku ora jane bliro iki tak goleki apa to sebabe ning yen miturut panalitiku ngono mesti ana salah sijining indriya kang suwak oh padha tenan iki bojo kowe ing loro ya bliro tak triti ya kaya kandhamu iki sing suwak ngono apa wong wetenge panunen iki bojo kowe lho wong panu kok mempengaruhi swara to Nana widawiri kumatahka panggih kuwi jane ora cocok ya Gong midil iki nganggo dalil bubar taling tarung iki taling tujune kowe ngarang konangan aku ora nek punale mu berdebar-debar Pak kula damel langgam Pak kula bawani midil kurang long larik bareng kok diabadikan lho to tujune kowe dadi tak ngapura nggo liyane no ya mbuh wae kok tenan cemplungin neraka ya mani kaya ngene rasane wong Branti ing Lampung Branti gandrung kok dangutan kepanggih rasaku terus suyo witeng klopo
Ana kethek putih sing iso laden wedang bareng. Kuwi batin-batin ngampet guyu kuwi. Si Wanara kuwi mesti gumun. Ngatasi Wanara kok iso laden wedang. Ora urung diombeni turut dalan, sak durunge dilacekke. Lah tak satke men mentol lambene ngisor dhuwur no. Suguhan kok dicipi sik ora. Ayo, kau tak selentik ora. Ora tak selentik apa kowe. Andorayu kabarenga. Ora dislimur sungkawaning penggalih lo ngabdi tansah nyanding. Truk kowe sing rada ngerti lambe atine bendaramu. Aku ki kebacut pisan. Bangsa kelemetan kaya kowe iki ora telaten. Kaliber kuwi kaliber hot kok lho. Yen slow ya kowe iki sajak ora nyeni aku iki hot. Ura-ura iki milih gending sing kira-kira gawe kagetan aku ngono. Kakak Setra. Lho. Tenan. Kakak Setra. Kakak Setra gamelane gampang tok pajan nyeni tenan iki. Templang-templanging donya iki. Kakak Setra gamelane kok gampang kok. Ah, mbok ya kaget dole kowe muni adole. Wis suwe iki aku kok ora krungu sing jenenge Mbang Lepang ya moya. Mbok kaget dadi sing berfungsi iki ana gunane. Timbang layah-layah karo tele-tele Mbang Lepang. Aku tak bawer sik. Mbang Lepang. Bangeten nek nganti jali Mbang Lepange balin dalan ki ya bangeten to. Kaya ngono ngakune kok saguh nyambut gawe ora. Nek panjenengan saguh kandha saguh. Lho tenan. Nek niat saguh ya saguh. Aja kaya dal kencong. Lah bagus. Nene nunu. Yo. Kaya mat lho, suwe ra keprungu ning dirungokke sik penak. Duh lae Rama Celok-celok apa Mbak Kayu? Mereka nyelok amake kenyong. pada parikan kembang glepang sesorot kuntule nglayang. Iwas beneran wayah meneh parikane kembang glepang. Wah minir Bagong iki. Sesorot kuntule layang pegat kadang kinasian. Mana lu kasihan Bakayu? Pegat kadang kinasian kakang dalange. Apa Bakayu pesindene sirika gelem rika melu apa kenyong sih? Mereka gelem apa ora dipeloni nginyong? Dipeloni? Iya. Wong diloni kok ya dipeloni ya, Gong ya. Angger cara nang Banyumas ya dipeloni. Lah ya ning rika aja cerewet wae, ngono ta. Lho cara kono cerewet ki ora apa-apa kok. Gelem wae. Nginyong nang kene duwe sedulur lanang. Ya, tuwas beneran nikah, duwe sedulur lanang, sedulur apa yangmu? Lho. Kakang-kakang dalange. Sinten rabi. Aja nyeluk nyong baya liyane celukan sing men seneng atine. Rika maleni. Ya, yen Rika rabi, Rika maleni, nyonge rabi Rika aja maleni tak walenane dhewe awake nyong. Ayo. Rika rabi inyang parani.
nyumbang geni sawungan. Aja pisan-pisan nyumbang geni sawungan bukan kopong omah nyong. Kopong ya gawe maning sing apik. Ari kapan ning ragati omahe nyong sih? Nyong ya melu urun. Urun apa? Duit. Kapan sih? Lah wingi-wingi sih Diwenehna sapa sih? maring ibune. Maring ibune ra diwenehna manake nyong. Wis ngamu ngolor karo ibumu ya. Ya ora. Karena ibune diwenehi nyong ora diwenehi tanpa lagu ngancak aku. Wenehi lali aku. Tanpa laras. Nyumbang geni sawuwungan klawan banyu saku ranjang. Ora ana jamak lumrayana paduman rika nyumbang banyu sawuwungan nyumbang geni sakuranjang mengkundel disarungi awake nyong. Lho. Kakang pengendange. Mah, aku ora pengendang kok tak jeluk. Ya ciluk-ciluk kok Jare pengendang. kene genti nyeluk wong liya. Nyeluk wong liya pengendange tok cilak teko ide ra gelem marah ngono kok dadi. Sepisan inyong duwe kaki nene. Ya syukur mangayu bagyar kasih duwe kaku nini. Kaku apa kaki? Kaki. Oh kaki. Nyange ngrungokne rumangsaku duwe kaku karo nini. Nak kakor tak selentik kok dadi karo nini. Sepisan kaki nini. Ping pindho? Kapindolan bapak piyo. Nyange melu seneng piyunge isih bapakmu isih kena tak ampiri. Kapindolan bapak piyo. Oleh nyusun kalimat kapindolan. Ya wis, pancen daerah gitu. Kaping telu kakang bekayu. Ya syukurin bakayu ayu dinggo awake nyong tak peke bojo wae. Entuk ora? Kepriwe? Yen bakayu ayu tak peke bojo wae. Angger tayang mragadi yang ana nggo rika. Ngori kayan bakayune tak peke bojo ra gelem rika wae tak peke bojo. Ping telu kakang bekayu. Ping 4 Ping pateh bandawi raya. nyong ya syukur rika isih duwe bandan duwe wirayat. Ping pateh bandawi rayat. Ping 5 Ping 5 bandusan tanah. nyong belih weruh anane ni saduring sentana. Kakang-kakang Apa bakayune? dalange Ya napa bakayune? Rika aja wani gradah-gradah Gradah-gradah karo siapa sih? karo bumi Indonesia. Oh lah karo utarane gradah-gradah ambek Rika sih. Nah gradah-gradah ambek Rika pendak dino nyong nyikuti awake nyong ya apa-apa sih. Lho. Aja wani gradah-gradah bumi Indonesia. Kenang dendam, kenang prakara, titik balik jambu wirang, titik wong ijo kenang, titik balik jambu kuning, titik wong ijo nganding, titik balik jambu ulung, Kembange. Ayo Mbak terus nak. Kembange kembang melati yen menganggo sarwa peni dasar manis merati ngetan kali ngomong apa sadane kelakon titik balik jambu kuning titik ketengin anding gayem mela lemu lemu gayem
gampang ora bisa nyuling. Ayo. Bisa nyambang ra bisa nyanding. Jalur gunung niku sedang kaluan kancu seneng banget ora kamantu. Isor klasa anake seke larumasa karo dheweke. Bisa nyuling ora bisa gender. Bisa nyanding ra bisa jejer. Bisa gender ora bisa ngempul. Bisa jejer rawani nembung. Bisa nyanding ra bisa jejer. Bisa gender ora bisa ngempul. Bisa jejer rawani nembung. Iki jan bento tenan iki. Pokoke mburine Pokoke ngurine ya ora cocok bisa ngendel iso ngempul kok. Bisa jejer awani njuk dit ya wae ning coba. Bisa ngempul ora bisa nyelentem. Ayo. kepriwe diwarai dhisit. Bisa kumpul rawani njaluk duit ayo ngono kuwi. Wah, jan kebangetan. Wong ong karo ol kok ya dipadha coba. Tuli Bagong bendaramu. Ora saya lecar penggalihe. Ning kok malah saya tepung wimbane, Tuli. Mangsa aku mau ora nggawa lho kok Rama iki jan ngucap bae. Apa ta? Ndelok ya wis gur ngasta kuwi, ya sing diasta-asta kuwi. Aku tak anggap ngucap apa? Bola-bali kok ndara nggawa timba mau apa ora? Ora nggawa timba. Bocah iki wimbo kuwi alis. Aku ya gak ngerti iki yen wimbo ki alis. Mulai ya wong iki srawung ki apik wae. Awi tau ngudang penganten. Duh mantene wadon iki wimbane lembangir. Diguyu wong sak dopoe aku meneng wae aku tak unek-unekke wong ora ngerti sastra ya. Ana wong muni wimba bangir kok dadi do guyu. Ora ngerti yen wimba ki alis ora. Aku ya wah mantene wadon granane ngudup turi aku. Grana apa ta? Godhek. Lho, piye ta iki? Grana kok godhek kok. Grana kuwi idung. Oh. Mawe diguyu wong ya nekat wae. Kowe lah dalah. Latine kaya kembang tunjung muda ngono. Lati rak mripat ta. Lho. Lati ki lambe, lati kaya kembang tunjung muda iki latine ngadiman kuwi rak ngono ta. Bocah kok le nyuling tanpa jamang bareng kok ditekati ora. Wes mono. Wonten pangandika ingkang adhawuh. Sia dindak kongkon golek belik kang banyune bening. Nganti saentuke yen wis antuk papan belik kang banyune bening. Tumuli Siadi bali ana pengarepaning pun Kakang. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung. Patung kater ngamong-mong mamangun manah arah ayu.
Sang Semar. Kula Ndara. Jroning bakal mlebu ngalas kae mau. Ana kembang tunjung kang manglunging dedalan. Mboten enten kembang tunjung niku nggane banyu niku. Pangiraku kaya dene kembang tunjung nanging mbuh kembang apa? Doe kira-kira 1000 jangkah saka kene balenana pethiken. Bakal dianggo tunduk Gusti Raden Ayu. Nggih, nggih. Mbok ya ketemu ya nggon kembang mau. Ing atase rumangsa ora weruh kembang kok didhawuhi golek kembang. Nala gareng kula njero. Keprungu saka kene kocahing perkutut ingkang mencok ing pang. Kula mboten mireng niku. Dalan unggah-unggahan munggah ing gegumuk mau krungu perkutut ingkang nedheng. Manggung ana ing ngepang balenana yen bisa pikuten lan pikaten supaya dadi srana kelangenane Gusti Raden Ayu. Tebih ngoten. Pancen adoh garen. Waduh, wis. Meniki mlaku dalan alus iki kerep ning alangan. Kon mlaku munggah gumuk kaya kepiye penandangku kingko. Petruk. Nuhun. Kowe mau weruh jago tarung ana dalan. Mboten niku? Mboten. Ngalas ning jago tarung jagone sinten? Jagone Wiring Kuning. Lah nggih, luwih jago Wiring Kuning. Kodhok ora petuk luwih jago. Jago tarung kang ana pojokaning desa kang kliwatan. Dusun nggih mboten enten ngoten. Kowe kuwi batur apa bendaraku? Nggih batur. Dikongkon kok swala. Mboten swala ning dikongkon nek ora karuan nggone. Wong alas. Buawane ra ilok-ilok, ketele ra ilok-ilok, ora petuk desa kok. Mokal jagat tanpa ning desane. Nggih ning ngajak. Kowe kari mangkat. Niki. Unus keris lho. Nggih ampun. Lajeng bab dusun mau kinten-kinten sawung tasih wonten riku menapa sampun kesah sawungipun. Lunga nyang ndi? Ya isih ana kono. Lah rek ngeten, mengki kleru. Lajeng sawung mau Wida Kwali napa Wiring Kuning? Sing siji Wida Kwali, sing siji Wiring Kuning. Nah, ngoten. Aja nganti kleru. Lajeng ayame niku blorok napa kowe kencang kemarake lho. Wong gerang ora tanggap ngraita lho. Lah ya ning kene iki ya sembuh karo muni kok. Ndara kuwi gawe sanepa kok leno-keno ae. Bagong, apa? Kowe tak kongkon kesel. Ora dos saka kene. Kenapa? Bedolna uwi kang tuwana imbanging gunung wan kiyat. Ora cocok karo gedhening awakmu kajenge. Apa wis jeleh melu aku nggih jarane jeleh mboten nggih mboten. Adoh sangka praja tak kanthi mlebu ngalas supaya ngenteng-entengi kewajibanku jebul kok malah ngono kajenge. Lho. Apa warwani karo aku wani mawon enten apa? Endi pusakamu? Lho lah mbok nggih. Delek wae lah. Diterane nang jane kene apa kula niki? Bedolna ana kimpul kuwi kang tuwana imbanging gunung. Nggih ra iso no. Kimpul karo kuwi kok tuwa imbanging gunung niku pripun? Kula kan semingkir mas mawon, ampun. Ngoten. Kaya ngono kok disane Pak kimpul karo kuwi. Nana kimpule Ndara Rama dhewe apa ning ngono coba. Yayi garwanipun Kakang Rekyan Sinta. Kula pengiran wonten pangendika ingkang adhawuh. Sungkawaning ati kang sarta ngalentri ing sarira. Ora ana usada maneh kejaba mung siadi.
kudu tak payungi araning pisang supaya bisa ayam ingkang satemah ayem. Nyatane jagat iki ana ingkang bangkit anuju prana kejabane amung siadi. Mulai ning ngaten nggih, kula niki wau pun mrika ning kimpule pun dibedhol tiyang sanes, ngoten. Pama sanes kimpul nika kira-kira ndara kersa mboten. Pinggiring kali Jamuna ana wit pisang kang montong kae mau bedhol. Lah rak ngoten. Mriki karuwenku anu ta. Sinta Mara Kyai sumandinga pun Kakang aja dadak nganggo lelewa kang sarta ringa-ringa. Nggih ngestaken dawuh. Gedhange pun ditegor niku. Kula mrika pun karek bonggole. Bonggole ya wis gelem. Wah nekat rek. Gedhange ra ning bonggole kok mesti gelem rek. Dengan unsur apa coba? Menengaten iki namung patuko ingkang wenang nglebur luluh jiwa raga kula. Bonggole pun dicukuk wong niku ora. Nika wenten wit ning wit rawe kersa mboten. Wong gerang apa bocah? Nggih wong tua. Sabab apa ora tanggaping semu. Ora butuh semu kok nanggap semu. Kenapa? Kedul panggrahi tamu. Dereng disah mesti kedul ngoten. Kaya mawana maneh panunggalane bedhelna puung-puung. Lah nek ngoten. Aku jane ya gelem ning arahe iki ora tepat iki lho. Ndang lungeng kadung malengkung lir kawersan. Pindha Kiswalukar kang panjang ing puspita Kong. Kowe nyanti Kong, ana kene. Lho ning apa? Sik Kang nanggung kok. Ngapa kowe iki? Nanggung. Kowe bocah iki lek suarane jero men iki. Aku sulup. Jarwa Surya lumepengan tala Gong, awas lho Gong. Aku nyambung. Ayo gawe cakepan iki sing kira-kira kancane iso kabeh. Ora kok yet manut dengkelira pribadi ngono iki. Wah. Kowe iki aja jek kulina bingung kanca. Kancamu ki ya nek seneng nyambut gawe ya lahir batin. Ya ngewangi sugih kowe coba. Aja ngono kok nyet tak bebingung sak nggon-nggon. Mula rungokno. Kinu urung apal ding. Kawis pita. Ayo. Wes Nah iki sing ora kleru lho Gong, wis apal tenan kok Gong.
cakepane iki mengko liya dina arep tak bahas lho, Gong. Lah iya no. Aku ya butuh pengertian. Malebeng gedhong galundeng ya ta? Ya iku tak golekane tak olah-alike nggon kamus-kamus mbok menawa ketemu tegese. Marga ing atase ucapan kuwi tegese ora dingerteni nak padha karo aku mbodho marang awakku dhewe. Ayo Gong, terus kowe Gong. Iya ya. Gathek klindheng Sik Gong iki ya tak ndekes delit wae Gong. Wong glathek unine kok tit ya Gong. Menak ya tik-tik iki tembang dengelnya. Oh, padake glathek ora glathekmu. aman talit lit lit mon talita Oh iya. Gong. Wah, kowe panjen juwek apa ta? Jane iki sendon niki jenenge glathek glinding apa gathek glinding? Nah aku iso netepke. Secara sportif lho tenan kok. Iki genah jenenge sendon iki kira-kira wae apa to, Kang? Oh, bocah iki agek kira-kira kok sematekke jam ora. Yen miturut surasane iki sajake ora glathek ning gathek. Ngene gathek glinding. Dudu kathok, dudu. Nek ya mbuh engko sing bener sing ndi wong iki tak goleki kok. Ning liya dina sak teruse runtut lan urutane lakon bengi iki besok bakal ana keterangan ngono ta. Lah iya, oke. Terus ke, Mbak. Dolat talit Dolat-dolit kok. aman talit Tang-tanggen, tang-tanggen. Tembung iki ya tembung Jawa lho, Kang. Ademu Jawa ki aku urung sira wong tegese kok. Nut-nutang lho. Nut-nutang kok ya. Lah ya paudun to. Ora ngerti kok negeske. Mula ya sampeyan iki bajute iki engko digoleki. Sapa sing butuh mirengake sanget kepengin mresani lan midhangetake. Kowe entuk keterangan saka kene. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Terus ke, Mbak. Sik Gong, dicengas Gong. Iki ya tak bahas sampean. Apa ya? Tere karo mende apa iki tere sak tembung mende sak tembung? Apa tere mende iki sak tembung? Ngene ya, kok penake kowe tak tekak ben aja cerewet wae ora. Wong guneman nembang kok diselan-selani ora.
Yayi. Benteripun sanget Surya manjring tengah leres kados methek-methek nolarapan. Prayogi wonten ing pundi kang langkung ayom pangeran. Bagong kuwi ngono kuwi. Bagong ki ora lho. Ndarane tindak kon Kanjeng Ndara Kanjeng rumiyin. Benter suryane manjer enten nginggil. Lho. Ah kepenak wae wicana surya nyang ndi nek nyang nginggil lho coba. Jane sing mletheki mbok apa sing atus to, Bang? Larapan ki to. Aku masamu. Larapan ndak geger to. Oh, bocah gede. Larapan ki bathuk. Wong iki paribasan ora tenan kok dadi Yayi. Aja nganti rasa sumuk sayane Siadi. Ayo Yayi. Ndak kanthi anonop angayom ana ngisoring wit Nagasari sak cedhaking Balumbang. Kakyatri sang akapi